939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Yuk, matur nuwun para Mercy yang sudah merapat melalui WhatsApp, di Facebook, di Instagram, terus kemudian di Twitter, terus kemudian di mana lagi ya kira-kira ya. Dan matur nuwun ini yang sudah mampir di channel saya, Udin Blekok. Sajane rasa-rasa apa live, tapi ya wis rapopo lah ya, mumpung baterainya full. Urung adus, urung dandan, urung make up, terus urung pedi manicure, terus urung sarapan, urung ngopi, halah, sembarangan, wis komplit tenan. Tapi rapopo, yang penting oh, gitu aja ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, salam kenal Dayat Bantar Magu. Bantar Mangu kali ya. Kok Bantar Magu, aku rada kagok ya. Dari kawasan Cilacap, lagunya dong, ora iso mulih. Salame kagem pendengar Mercy kabeh wae. Spesialnya kagem Bang Udin, selamat bertugas. Selamat siaran sampai tuntas, matur nuwun. Bantar Mangu apa Bantar Magu kira-kira, Kang? Yang benar. Tak tunggu. Wedine lek salah oh ya. Terus kemudian kiye ono. Oh, saya tak cek dulu ya. Sambil periksa-periksa. Jreng jreng jreng. Oh, saya sabar tak nih. Kira-kira sopo ke sing hadir pertama kali? Oh, ora ketok, waduh, coy. Aku bukannya dari laptop yang satunya ya. Tiara TV ternyata. Selamat siang. Ah, ini adminnya cewek atau cowok ini, Tiara TV ini? Assalamualaikum, waalaikumsalam, Bang Aditya. Oh, cowok. Oh, Aditya Rusun Cengkareng. Ini mah selalu setia ini di apa itu jenenge? Karoseri ya. Dan juga acara-acara yang lain. Matur kesuwun loh, Bapak ya, atas kesetiaannya, semoga terhibur bersama Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia. Cowok dong ya, iya bener. Aku nggak baca tadi ya chatnya. Bugis Ambyar. Ini aturan Bugis Ambyar TV gitu ya, dari kawasan Joglo, terus kemudian Ibu Nisa. Benar ya? Ini Ibu Nisa atau Ibu Ansah ini? Kayaknya Ibu Nisa deh. Warteg Megapolitan ini yang di Instagram ini dari tadi sudah nungguin. Ada Santo Sanjaya tadi yang pertama kali hadir. Nyuwun lagune dong, Wonogiri. Salame kagem para Mercy, matur nuwun. Terus kemudian ono Arge Tiasa. Terus kemudian ono Nuriani Tejek 1 2 3 Perawan Kalimantan dong, Rujianto 10 se apa ini 01 01 80 hadir, siap, matur nuwun. Terus kemudian ono Rian Van Houten Ceger Galeri Point. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dodo Cah Pakuncen Pem apa Bumbulan Karang Pucung Cilacap nang Bursa Mobil Bintaro sektor 7. Salam kanggo cah Pakuncen kabeh seneng Jabodetabek, matur nuwun. Terus kemudian lagune Iwak Pedak. Iwak pedak emang dijuluk kucing kowe, Bro? Oh iya, aku mau ngucapin selamat ya. Dedek Mimin sekarang punya adik. Jadi untuk Cimotnya udah mempunyai adik generasi kedua ya. Subur banget ya. Terus kemudian Harry, oh ya, yang mau jenguk boleh loh, jangan lupa nanti bawa makanan kucing yang ya kiloan lah, boleh lah ya. Atau ikan, eh, jangan ikan juga deh. Eh, tapi nggak apa-apa deh. Tapi eh ya udah nggak apa-apa. Harry Polim, Warteg Megapolitan, hayo mampir lagune Mas Blebes kanggo para Mercy kabeh, matur nuwun. Benny Gores. Wih, gantengnya kelewatan gorok ini, tabok nih kalau deket nih ya. Sorry Mas Benny Gores, kamu WA nggak aku buka karena aku kebetulan punya HP cuma satu ya, jadi gabung sama YouTube. Jadi buat live, jadi WA-nya nggak keurus itu. Nanti mudah-mudahan ada rezeki, jadi khusus buat YouTube, khusus buat WA, khusus buat Facebook, khusus buat Instagram, khusus buat ini Twitter. Terus jadi apa piro ya? YouTube siji, Instagram siji, Facebook siji, WA siji. Berhubung WA ini loro, berarti WA ini loro. Terus kemudian Twitter, terus kemudian buat ngedit siji, terus bujuk ada 7 HP, Bro. Lak mumet aku malahan ya. Ada Degleng Jarum Warteg Megapolitan, ayo mampir Mas Sudin Wahyu, salam kenal. Degleng Jarum Selipi. Jaluk lagu ini dong, Gubuk Asmoro, salami kanggo Pak Bos Satino sugeng tugas mawon. Matur nuwun. Ya, ini ada yang request ora bisa mulih. Mungkin tahun ini kita nggak bisa pulang kembali para Mercy ya. Mudah-mudahan kita kuat dan sabar. Nah, corona apa yo gendang minggato ngono lho. Iki wis 2 tahun ra mulih kok riyoyo puanggah betah nang Indonesia, karepmu iki piye ngono iki. Sedih tau. Ora ketok. Ora ketok. Sorry, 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 sorry. Wes ngene. Ini ya. Aku ora ketok, guys. Ah. Ceritanya mau arep atus waras-warasen lho. Adem. Cari benu kemarau akeh HP nih. Lah piye? Lah ngene iki. Piye jar? Ono sing WA nang HP ku. Lah sementara HP ini dinggo live. Kan ya iso nyapo-nyapo no. Tapi duitnya sapa ya sing arep gawe tuku ya? Arep mau njebon jero malah. Ben ora ketok. Tumben baratus. Duit jaluk ae maring Pak Gayus. Ya jalukno, Bro. Aku ora kenal ya. Salam ya. Ora usah sing larang-larang, sing rego 3 juta ae. 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Ora bisa mulih para Mercy ya. Kalau kajarane Mbah Minto wis rapopo le, ra mulih sing penting THR mulih. Jere seneng kene. Walah mbok mbok biar pengen THR. Gara-gara pandemi ngene penghasilan turun kok ya. Terus ngene jawabnya terus piye, Bro? Ngenes dibuat senyum aja, dinikmati aja ya. Biar kita selalu sehat. Karena kebahagiaan ini bisa menjadikan imun kita juga kuat. Nah, bukan hanya kebahagiaan para Mercy. Jika lebih mau komplit lagi, selain olahraga, terus kemudian makan teratur ya, istirahat cukup, insya Allah kita juga sehat, imun kita juga kuat. Terus ditambah lagi dengan mengkonsumsi jamu tetes Bio HSA. Wah, ini tambah perkasa ya. Kenapa? Karena jamu tetes Bio HSA ini sudah diformulasikan khusus untuk menjaga stamina kita, imun kita. Selain itu juga untuk menangkal serangan virus. Masih ada lagi membantu mengatasi berbagai macam penyakit. Belinya di mana sih? Radio Mercy, Jalan Hos Cokroaminoto nomor 37, Larangan Utara, Larangan, Kota Tangerang. Hari Sabtu Minggu bisa bisa ya. Regane berapa, Bro? Bervariasi. Ada 3 pilihan. Yang mana kira-kira para Mercy ini ya? Ada yang Rp200.000 paket 15 mili 1 botol. Dan nanti jika para Mercy membeli 2 paket, 2 botol, itu nanti mendapatkan gratis 1 jilina sabun cerai atau sabun kesehatan. Terus kemudian juga ada paket duo berisi 2 botol masing-masing 5 mili, harganya Rp110.000. Kemudian juga ada paket hemat berisi 10 botol masing-masing 5 mili juga, harganya Rp375.000. Yang semula harganya Rp420.000. Selain itu apa kegunaannya, Bro? Masih ada lagi untuk membantu mengatasi berbagai macam penyakit. Sakitnya apa aja? Multi. Slogannya apapun sakitnya, solusinya biasa. Diabetes, ambeien, darah tinggi, asam urat ya. Terus TBC, asma, jantung koroner, dan lain-lain. Lemah, letih, lesu, loyo, bablas ya. Yang minum, nah ini yang luar biasa. Semua umur, dari anak-anak sampai manula. Bahkan sangat cocok, sangat baik untuk ibu hamil ya. Terus kemudian para Mercy yang mau merapat ke Radio Mercy silahkan. Ditunggu ya, Jalan Kos Cokroaminoto nomor 37, Larangan Utara, Larangan Tangerang. Informasi lebih lanjut selain bisa menghubungi kru Mercy, ini juga bisa telepon di 021 733 9103 atau juga bisa melalui WhatsApp di 0822 10 10 9390. Tembang Trisno, Mambu, Mambura, orang tau? Ya beda kelas cuy, ya beda kelas. Aku lah setengah jam aja ya. Ini udah berapa menit ini? 14. Kurang 15 menit lagi ya. Bariki nyong buka telepon di 021 733 91 733 8115. Lan aku sing iki lagu Wonogiri, lagu kesukaan, lagu favoritku ini guys. Enak lagunya. Ora bakal ilang. Indah yang disawang gunung Iwang. Indah yen sawang gunung kap dadi jodone wong loro kaya kowe lan aku saiki akur jalaran ketemu ning Gajah Mungkur sego diwolawe enak tenan. Oh, itu gandrung mas nduk salah. Ayo mampir Sari ikutan, siap. Afrosin Cidodo. Warta Mama Ellen Pondok Pucung. Terus kemudian ono Suparti Jelani 3. Mbak Parto Kali Anyar, Ajit Karangmulya, Sugeng Siang. Geng ciling kabeh rakyate padha nyawiji. Kaya kowe lan aku wis dadi siji. Aja bisa nganti tekaning pati. Kaya banyune kali kayangan. Katresnanku ora bakal ilang. Endah yen sawang gunung ganel dadi lambang jodone wong loro kaya kowe lan aku saiki akur jalaran ketemu ning Gajah Mungkur. Endah yen sawang gunung ganel dadi lambang jodone wong loro kaya kowe lan aku saiki akur jalaran ketemu ning Gajah Mungkur sego diwolawe iwak teri aku gandrung dok setengah mati sego diwolawe iwak teri aku gandrung dok setengah mati. Endah yen sawang gunung gandul. Oke, ini ada info dari jadi Kementerian Perhubungan membatasi pergerakan seluruh moda transportasi pada 6 sampai dengan 7 Mei 2021 sejalan dengan larangan mudik tahun ini ya. Namun ada pengecualian untuk pergerakan kendaraan di perkotaan dan kepulauan. Beberapa wilayah yang masuk pengecualian adalah Medan, Binjai, Deli Serdang, dan Karo. Lalu Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi, dan Jabodetabek ya. 939 ngasih FM banyak dari alarme muni guys, jam 11 ya. Peringatan. Ya, atur nuwun ini yang sudah merapat di Martek Megapolitan. Ayo mampir. Ibu Indonesia kemarau akeh akeh HP ya dong gue gitu loh ya. Biar kayak yang lain. Heri Polim, oh Heri Jogja ini sama Piyo, piyo. Heri Polim maksudnya pimen kie, Heri Jogja, terus kemudian ono Dara Puri Argestiasa. Ya, gitu dong, konsisten ya. WMB Sabtu live ter wingi perasaan nggak live dah. Terus kemudian ono Cah Desa Sugeng Siang, care Sugeng Siang kembali sapa ki Cah Desa iki. Eko durung adus ya mambu ilere. Oh, tidak dong, beda coy. Kalau saya adus gak adus itu sama aja dengan gak adus ya. Kita buka dulu teleponnya. Taruh saya Warteg Megapolitan. Dari sopo kiye di mana? Sopo? Lagunya Pak Ali. Kok Mas Eko sih? Blekok. Blekok. Dah. Yuk Mas Ali. Salamnya kagem sinten? Nggih. Siap ditunggu langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya cuwilik banget, jadi penelpon kedua kita cek suaranya gede apa ora kira-kira. Ponco Purwanto jaluk lagunya Tembang Tresno Mas. Oke, siap. Ditunggu saja ya, ini yang di channel saya. Terima kasih sudah mampir. Nah, ini Tembang Tresno siap untuk dihadirkan. Warteg Megapolitan. Dari sopo di mana? Nisa. Nyapo sak serku cangkem-cangkemku kok. Aku tuh paling males loh bawa HP itu, maksudnya piye ya? Pak Bambang sampai ngamuk-ngamuk, nyampe Mercy dia belum turun dari motor langsung buanting aja HP-mu, di telepon, di WA. Iya ya. Nah, aku jadi tuh nyapon jalan lagu barang nih. Oh, ya wes, siap. Salame kagem sinten? Ah. Oh, jadi sopo pertanyaannya? Terus adoh timen malane. Matur nuwun nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Entek pulsane. Aduh ya Allah, lu telepon seminggu sekali pakai acara habis pulsa ya. Wah, ngisin-ngisini loh. Kayak delalah tanggane ngono kuwi ya krungu ki aneh. Romo njaba jero ngono. Ya para masih kita goyang maning yuk. Masih dilakukan Warteg Megapolitan. Ki ana Kesandung Cinta Nunung Alfi spesial kanggo Kang Ali sing ana nang kawasan Tanjung Duren atau mana tadi ya? Aduh, nyonge kelalen guys. Terus kemudian anak iwak pedas dari Susi Arzeti. Wis aja nang ndi, wis aja ngolah-ngalih ae to. Lungguh sing jenak ngono lho, Bro. Engko lho ayo arepe amplopan yo. Ya wis dinteni ya. Oh, sik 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 sik. Ana Mama Hisam. Lagune aja lali Kang, ditinggal pas sayang-sayange. Wah, luwarane ra umum iki. Kirimi buat bapakku Misbah, ibuku Marni di Masuci Lampung, matur nuwun. Bosak Basri hadir. 6 menit lagi guys. 6 menit kita closing ya. Karena sudah 24. Sabdol di Pamarayan. Oh, Mama Hisam. Mama Hisam juga hadir melalui WhatsApp. Halo Mama Hisam, lagunya ditunggu aja ya nanti. Mudah-mudahan bisa keputar. Ditinggal pas sayang-sayangi. Oke, tak waca sih. Jadi kalau misalnya nggak on air melalui apa namanya radio, on airnya melalui YouTube aja ya. Aturan berlaku 6 Mei. Berlaku 6 sampai 17 Mei ini aturan lengkap larangan mudik Lebaran 2021. Nah, ini pemerintah resmi melarang masyarakat untuk melakukan mudik Lebaran 2021. Ini larangan ini tertuang surat edaran Kepala Satgas Penanganan COVID-19. bulan Ramadan. Kemudian pengecualian kendaraan yang boleh melakukan perjalanan pimpinan lembaga tinggi negara RI, dinas operasional petugas jalan tol, kendaraan bermotor umum dengan jenis mobil, bus, dan mobil penumpang, kendaraan bermotor perorangan, mobil penumpang, mobil bus, sepeda motor, nggak boleh mudik. Kalau mudik gak kok? Serai so mudik maning ya. Abian Alexi Pratama, KMI Channel Impres hadir. Matur nuwun dari kawasan Impres, iki mendino tak liwati. Kalau ke kebun. Kemang Nyender Bangdi Maliana Susanti. Matur nuwun. Ora iso mudik maning. Tolong saya minta nomor teleponnya. Sorry, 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 sorry. Oke, nanti kita bacain ya. Terus habis itu closing. Tahun kemarin siapa nih yang nggak pulang kampung? Dan tahun ini kembali nggak pulang lagi? Atau mungkin sudah pulang di lain waktu? Atau belum pulang sama sekali? Dari Joglo, Pabuaran, na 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 na. Yang belum mengikuti TikToknya Mercy, ini sudah ada ya, Mercy FM 939. Baju. Hah? Serewan baju. Udah tambahin goceng. Udah tambahin goceng. Udah diambilin? Belum. XL. Ah. Enggak mau diambil atau? Baru gua ambil. Mau ngambil? Iya. 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Ini dari tadi yang sudah ngantri. Selamat siang, ini Asia Aslamiyah Petamburan hadir, kemudian di Udin Din Selipi. Ayo mampir, kemudian ADAJ Bungur. Sarti, kok aku agak keder ya? Sartini Sarasa, kok ruwet-ruwet ya jenenge ya, ya. Disepasi gitu loh Mbak, Bu, ya dari kawasan Kuningan merapat Tinabae. Nah, ini kan enak ini. Sukabumi Sri Wahyuni. Nah, gampang. Pergi lama melu mampir Ali Dwi Pangga. Ayo mampir Nur Ali Husain Kebayoran Lama, Trisatria nyimak selalu Yuli Masmini Cengkareng, Siti Fatima Sukirno Pinang 2 Pondok Labu Herianto dari kawasan Cengkareng Yanto Lele. Daging Deprok ya monitor kawasan Pekayon Mbak Mona Petukangan Selatan Daim Black Sugeng Siang. Terus kemudian ono Lia Alvia Kemayoran mampir saja. Oke, nanti saya mau menyapa para Mercy ini yang sudah masuk di WhatsApp. Bacanya melalui YouTube ya, karena kalau misalnya on airnya nanti takutnya nggak kebagian ya. Jadi seemprit-seemprit didum-dum kalau jatahnya Ibnu Nisa. Didum-dum yang penting ngeroto. Ayo mampir, ini ono sopo ki? Oh. Pak Budi Mabudin Keroncong Pamijahan Bogor, aku merapat aja Mas, siap. Terus kemudian ono Sabo di Pamarayan, Mama Airin Taman Merak Limo Depok nyimak wae lah kayak karo ngeteh wah jos. Salami gue bojoku Mas Nur, ayo semangat aja ngantuk bae. Warteg Megapolitan ayo mampir, kuplek di kali jodoh njaluk lagune dong kelangon salami kanggo para Mercy kabeh spesiale buat Bang Yono Juragan Burung. Ayo mampir Beni Goras. Bocah sempet. Bener nggak ini? Sempet apa sempet? Nah loh, ini sempet sama sempet nggak ada bedanya ya. Bro, sempet apa sempet? Jangan sampai salah baca loh. Harga diri saya apa? Harga diri saya anjlok nih kalau sampai salah baca ini. Bocah sempet, sempet ra sempet, yang penting kober sempet. Apa sempet? Jadi pemancingan mursid. Eh, se, se, se. Ini Pak Mursid itu yang ada di TikTok itu ya? Bener ya? Viral loh dia ya. Pak Mursid ya dari atas. Dari atas Rolani kalau piye to iki ajane wong iki. Oh, Aas Rolani keluar. Salamnya buat yang lagi mancing, yang belum dapat sabar ya, barengan Bang Metro Caesar. Yuk, Bang Mursid selamat siang, Bang Metro Caesar juga tetap semangat. Jangan ada yang maju kalau mancing ya. Duduk diam di tempat aja. Aku hobi mancing, suka mancing tak samperi ini ya. Masalahnya aku nggak suka mancing ya. Aku wong itu nggak sabaran ya. Kalau nggak entuk jorane kuwi ya buanteng, iwak dipancing ora gelem mangan iki karepe piye. Saya tuh dulu punya kenangan yang sangat tidak indah gitu ya. Mancing tonggone entuk entak entuk entak entuk lah aku ora entuk entuk. Ganti jor tak sileh lho sampean wong sing mancing entukane. Panggah aku ora entuk. Sampai umpannya aku minta sama dekne ya toh. Terus tak masangkan dia sekalian gitu. Panggah ora entuk. Ayo buat mancing mania, kesalahannya di mana coba? Posisi duduknya sampai tak pinjem tuh. Jorane tak pinjem, pakane tak jalo, tak kon masangnya sekalian. Ya panggah dipanggah wae. Apa salah dan dosaku iwa sampai mumet dhewe ya. Ponco Purwanto jalan lagu ini teman tersebut tadi sudah Mama Isam sudah bahas. Abian Alexi Pratama, KMI Channel Impres hadir, Meliana Susanti Kemang Nyender, Ponco Purwanto salam aku konco-konco Galaksi Motor Rempoa. Matur nuwun, Fatul Rengas hadir, Yanto Lele hayo mampir. Yuk para Mercy. Habis ini kita coba sapa yang sudah masuk di channel saya Udin Blekok ya. Ini WA yang sudah masuk. Habis itu saya pamit ya dari live YouTube saya. Ada yang lawas tapi berkelas, Elvi Sukesi saya hadirkan terlebih dahulu kanggo para Mercy. Oh, hampir ketinggalan. Channel Sejarah TV Musik Dangdut Digital Tangerang hadir. Hobah, oke matur nuwun. Tetap semangat ya di akhir pekan. Tarimin asli Gunung Kidul Mas, jalur lagu ini dong Mister Mendem, kirimnya kanggo keluarga PKSJ Kumabeh. Oke, suaranya ora jelas tapi aku suka. Salamnya gue mantan pacar aja ya, matur nuwun. Wow. Se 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 ya. Aku coba bacain dari yang mulai jam 10 ya. Ini ada Bunda Hera di Poris. Jalur lagu ini Sony Jos minggat. Nah, kira-kira lagu yang ini nanti ada yang komputer enggak? Nah, atau mungkin jangan-jangan WA-nya para Mercy nih. Teman-teman ya, ada yang masuk sini. Abe Jurkan Sate Madura. Yang punya kawasan Stasiun Senen hadir, Mas. Lagu ini dong Bojo Loro. Iki urung kewoco di on air, lali aku. Warteg Megapolitan ada Uci Sanusi, Cilayang, Ciberuntung, Lebak Banten. Semangat buat Bang Nurjen sama Melani aja. Semangat kerjanya, cuaca mendung. Panas ya gini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo mampir Arkib di Jalan Haji Salim Bintaro. Jalur lagu ini dong Wartiem, salamnya kanggo wong Babakan Karangpucung yang lagi ngejar tolan. Delamane gajian, pesare kanggo Bang Udin matur nuwun. Wahyu Baskara ayo mampir. Wong Tanah Baya, Randu Dongkal Pemalang. Wah, Randu Dongkal Pemalang. Ubah. Tetap semangat. Pernah dulu aku udah pernah lewat sana ya, Randu Dongkal ya. Randu Dongkal, Randu Dongkal. Itu waktu itu pulang dari Guci. Jadi muter-muter tuh. Benar nggak? Njaluk lagune ora duweni, salame kanggo Pok Darmina Bandar Gado-Gado nang Pulau Mas, Mama Amel Chaplin dan juga para Mercy. Terus kemudian Fatur Rahman, sugeng siang Bang, nyuwun lagune dong Sepayung Loran, salame kanggo para Mercy sedanten, kagem Bang Udin, matur nuwun. David Wirayuda, halo. Halo David. Lagune dong Nyidam Pentos. Siap, ditunggu aja ya. Ono Tini Ji Jantung, selamat siang. Ya arep njaluk lagune Sega Jamblang, salami nggo kabeh bae sing lagi mantengin Radio Mercy. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Bloko dari Kas Panjaitan di Haji Nawing Jakarta Selatan, minta lagune dong. Jaluk pinggu, kirim salami buat semua perantau Benda Luragung, buat Bang Bloko kebagian, matur nuwun saja. Matur nuwun kembali. Terus kemudian Boeing di Jelambar, jaluk lagu nih, Terlalu Bahagia dari Dian Aning, salami buat para Mercy, spesial buat Bang Udin Blekok. Semoga sehat selalu, amin. Warteg Megapolitan hayu mampir sahir kiye nonton gong ya, kirim salamnya buat anak-anak Bumi Ayu yang lagi bekerja, minta lagu dong kalau was buat yang baca kebagian, matur nuwun. Habis ini keluas kita puterin, sudah disiapin ya. Atin Isabel Bojong City digenjreng cak spesiale, oh Wonogiri tadi sudah, ki kupingnya ra ngrungokne iki. Kagem para Mercy asli Baturan Wonogiri. Oh ya cak, sekedar male wulan siang. Aku pribadi nyuwun pangapunten lahir batos kagem Cak Blekok khususipun. Kagem sedaya para Mercy sejangkau siar ya. Semoga rangkaian ibadah Ramadan kita lancar, amin. Suwun Cak Roy nggih. Emang kalau batin bahasa Jawa ini batos ya? Aku baru baru krungu ada batos. Selamat pagi Mercy, Hoba, Pak Ijo, ada Jakarta Pusat, kirim salam buat warga Batang yang ada di Jabodetabek, khususnya buat kobaran komunitas Batang Perantau. Buat grup Kartika Travel Jakarta, selamat gawe aja. Buat Munib, selamat berpanas-panasan ria. Spesialnya buat yang baca aja, salam hoba, lagu ini dong Sepayung Luruan. Saya wakeh bro, gak kelar ini. Pak Aziz Ma'ruf Kebun Manggis Pondok Kacang Timur. Kemudian ada Puji Purnomo mampir aja. Bang Ubey Serang hadir, hadir Bang. Hadir siang Cakra. Kok Cakra sih? Lagu ini dong Kecewa. Yanto Lele Pekayon hadir di depan radio. Makasih. Ayo mampir Tarimen asli Gunung Kidul Kang. Sing suaranya ra jelas ya, tapi aku suka. Lagunya Mister Mendem. Kirime kanggo keluarga PKS ke wabe wae nggo mantan pacar alias bojoku. Matur nuwun, selamat bertugas sampai tuntas buat yang siaran. Matur nuwun. Ya, terima kasih untuk para Mercy dan teman-teman semuanya yang sudah mampir menyempatkan waktunya nonton, ternyata lebih 15 menit ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dan pantengin terus Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia. Tetap prokes dijalankan ya. Dan jangan lupa like, comment, share, subscribe juga di channelnya Mercy TV. Selamat berakhir pekan. Saya di belakang yang bertugas pamit. Oh, saya. Orang yang masuk. Saya. United Dangdut hadir di acara live streaming channel di Blekok. Oke, request dong Mendem Kangen. Ponco Warto salam ikut Cak Bogang Radio Dalam, Cak Anjar, Cimone Tangerang. Tarimin Mister Mendem ojo lali, engko tak parani lho. Mlayu lagi parani. Oke, terima kasih channel siaran TV musik dangdut ya, digital. Ini adminnya cewek atau cowok ini ya? Ya, matur nuwun ya. Semoga teman-teman sehat semuanya, bahagia selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.